Bismillahirrahmanirrahim. Risalatus Syam halaman 28. Wala wazyatin lan orana wazyat minal mayyiti saking mayit lam yasyam mangkorana saya sombadlan haledadi gagantianhu saking man pain lam yasum mangkorana mangkalamun orana puasa anhu saking man adun sopo wong sabiji ukhrija mangka den petuakeun mintir kati saking titinggalan iman wujuban hale wajib likuli yaumin kutub kadue saban-saban dina mudun utawi samud wal ikhrajulan utawi metuakeun abdul kula utama min saumi saking tinimbang saking puasa liana pija isaumi karena satu neku tetap ing dalam nyukupe puasa khilapan ana sulaya bi khilapil itami kalon perbedaan aweh pangan painau mangka satuna itam yujaziwi kunyukupi itam bitipakin kalawan mupakat ulama wa dalam yakhlib lan tatkala orangana ninggal alma itu sapa maitir katan ing titinggalan palayal jamu mangkorna jubal warisa ing warisan itamun apawe pangan bal yusanu balik taden sunakeun lahu kadue ahli waris dalika apa mengkono itam wa zalika lan utai mengkono soman waliyuhu kadinya mazkuran yen bae somaan waliyuhu li khabari syaikhani kutub kadue hadis Imam Bukhari Imam Muslim an Aisyah tanampi saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu gami kardallahu sapallahu saking Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing satune Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngadawi Kangjeng Rasul ing lapad man mata ta sopong mata kang maut yaman walilan iku teping atase manusia mun utawi ninggal puasa sama mangka puasa anu sakiman waliyu sapa waline man warawalan wis ngriwayatakeun at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Ibni Umar saking Imam Ibnu Umar radhiyallahu gami karidallahu sapa Allah nu saking karone Majah lan Umar lapad man matau tahu sapong mate kumati man walilan iku teping atas iman siamu sahrin utawi puasa sabulan pal yut'i mangka becik aweh pangan ya wali makana kulli yaumin miskinan inggon saban-saban dina ing wong miskin itu ing anane saban-saban dina ing wong miskin gitu ya. Adabu syami utawi adabe puasa wa yal utawi adabu syamal umur wiku pirang-pirang perkara lati yustahabu kang den sunakeun li soimi kadue wong kang puasa ayati aparep yen tanekani ya adabu syam biha kalawan umur pisuming dalam puasane adab wahyalan utawi ya umur kasiratun niku akeh nujizuha iku ngaraksa isunha ing umur pima ing dalam perkala yali kang nyandingi payustahabu mangka den sunahakeun liman kadong yuridu kang ngarepakeun iman asyama ing puasa ayat saharo aparep yen tasawur yaman lama karena barang pisahuri lama karena ana pisahuri kang tetep ing dalam sahur minal barokati saking barokah wal isti'anati lan nulungi alas yamina haring atase puasane awan qala wis ngandika Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lapad saharu sahur sira kabeh pain pisahu mangka satune kutep ing dalam sahur barokatan ana berkahe wa waqtuhu lan utai waktune sahur bainan nisfil laili kutep ing dalam antarane saparone bengi wa tuluil pajilan matune pajar wa naulan satune kalakuan yasuliku hasil sahur bikasiril makuli kalon akeh kang dan pangan
wa qalilan akadike makul walau bijur'ati main lan sanajan iku tetep kalawan sategukan banyu pal aklu mangka tu mangan qabla nisfi laili ing dalam sadurunge saparone wengi laisa bisaurini korana laisa korana ya uklo bisaurini ku tetep kalawan sahur pala yasulu mangka orana hasil bi kalawan uklu sunnatu apa sunah sahur. Takhiru sahuri ku ngahirkeun sahur wa ta'jilul fitlan ngagelisakeun lan age-agene buka lan ngagelisakeun buka mangga wa yunda bulan den sunakeun takhiru sahuri apa ngahirkeun sahur ila akhiril lailin maring akhire wengi madameng dalam sahur gine mayang almaru apa wong sawiji mutayaqinan iku kang yakinkeun bi baqa alaili ing tetepe wengi. Wallahu a'lamu bissawab.